kena nama kapan jelek kan kada mencelup pun tangan. Yang piro? Yang sama nama aku. Gak konsen lo, mang. Betul. Terus tu ni yang kalah lagi. Nah, cepat bang Guru. Nih, kentenan. Lengan kue gede iki. Loh. Yo ya. Itu tenang nek bater iki. Maju ya. Terus kita maju kan. Lek rupane kalah, kalah cereng. Iki jerapah karo mbopo iki. Wis. Jerapah.